Kok tali parake ning ndi lho iki, Mak? Gatote. Gatot enak. Cekeli ade tak golek gatot. Piro nih gatot? Yo gatot, guys. Gatot, guys. Getuk, guys. Nyenekan, guys. Apa iki? Tahu isi. Bakwan. Tahu isi, Pak. Bakwan. Tahu isi. 5.000. Belanjanya enggak gantian. Apa, guys? Sule. Ya. Dingin gone alon dia ben Pak Namaru. Rene mumpung rene. Sayang. Dingin sayang. Mau putih dua. Dua tapi ra. Suah. Mau kecil piro enak. Iki dulu. Bendah no. Cel. Sule. Satu. Lawoe apa? Coba tongkol. Tongkolnya. Tongkol. Bubur. Bubur apa, Mak? Bubur penambah. Iki apa iki? Kuwi jongkong. Jongkong udah. Bubur. Bubur ada. Bubur ada, geduk ada. Ada. Jongkong ada. Jongkong iki kaya pedhae apa le, Mak? Jongkong iki lho ta. Padha karo Amat ditukoni wong Lampung. karo ireng ya. 2 jam setengah. Lah iya enak ideng. Dadine yo suwel iki. Iki bakule wong kondi, Mak. Bakule aja di. Bakule aja. Lantai iki lho. Delokne ngerubah ora sedo blonjo. Yo tenan iki. Bakule aja nek bakule iki. Kok iso cuk bakule. Yo lho malah bakule ben Tenar. ketok je. Iya. Jangan Entek kok karek ku ya. Terong emang. Enak gasule. yo tempe iki wae. Dingin. 4.000 nanti. Sing mudah ndi aku mbok peno iki to, Rong. Ya, kayak kono pati. Sakurane men. Sak setengah jam kok. Nendi? Belanja lah. Entene wong belanja ning negara ndi? Maksudnya mek dhuwit ya, Mbak. Belanja. Ya Allah. Mek dhuwit kok. Mek duwe ning ATM pisan. Tak berapati seberapa tuh. Lah ya nek mek duwe ning Enggak tahu teh tahu apa iki. ya campur 5.000. Oleh piro? Papat. Ono era tinggi 12. Ya Allah, 5.000 lah papat tak, Mak. Nyoro. 5 apa? Betul teh ya. Ya terserah. Oh, bakwan guys, tahu sih guys. Tekan bakul dhewe ngene kok iso. Ngedemna ning pos kene, Mak. Oh. Makro iki kulai makro. Kudu sabar. Aku mau kon sabar. Ini kuwi buntelan apa? Ndi le saya. Pepes. Ya Allah, Pak pepesan pindang. Kok gak tuku gedok-gedok piye? Mau tekan anak. Aku ya aku racah. Lho sule. Kayak sule. Podo wae. Podo aku jelucuk ora oleh. Gatot, Mak. Jelucuk ora boleh. Bedelan menunjukkan lempar. Hah? Saya pira regane, Ci? Suke le loro lah. Ya loro. Aku gak doyan kok. Iya doyan kok. Ora entekno dhewe. Bakku kalau 5 sesejina jablas pisan. Jelucuk Sam Wis gak doyan aku. kuwi ngono. Ya aku ya. sule susu keselian. 15. Wes guys, 15 pas. apa? Asin ya? Bakku Ya ya 15. wis sule loro. Yo, Asin aja. Oh, sene. Aku ora doyan mbok takoni ora dikerja. nyanten. Aku gak tahu kok ngombe. Gak doyan kok. Kurang manis. Oh, iki dari 4.000. Malah kurang manis. Piro? Yo kono lho. Iki 4.000 iki pira regane? 2.000. 2.000, Mak. 5 6 7 iki mbek papa. Sule loro, Mak. Lah iya, kaya 14 atau 15. 15 ngono dene wong e. Cah. Apa? Gak sewu berarti.
Yo 14 ya 5 6 Lah tumbar ya ya. Iya. Ya wes. Iya, aku iki karek wonge. Mata aku lah kok sing ngitung. Iya bener ya, Mbak. Iya. Apa aku yo. Dek sing ngapal kok. Masakno dhek sing ngapal kok. Kayak sulene Ngono lho. sule iki wae. Dari kita kameramu kok. Mantap bro. Mati. Dadah masa wak micek mau. Dek wis piro wae. Mau sarung micek mau. Masa mau. Tapi nyelot sak mini yo, mangke